Bismillahirrahmanirrahim. Fi qissati ahlil qaryati allati kanat hadiratal bahri annahum lamma istahallul al-istiyad al-muharram alaihim yawm as-sabti tafarraqu salasa firaqin fa firqatun istadu wastahallu ma harramallahu alaihim wa firqatun amsaku wa nahuhum walau walam yufarikuhum wa firqatun faraquhum wa kharaju min baini adhurihim ba'da nahyi lahum falamma nazalatil uqubah ammatil ula wa kadas saniyah liqamatihim ma'a ahlil ma'siyah wa illam ya'malu bi'amalihim wa najatil firqatus salisah wa dzalika qauluhu ta'ala anjaynal ladina yanhauna 'anis su' wa akhadnal ladina zalamu bi'adzabin ba'is bima kanu yafsukun. Dipun ceritaken bilih nalika zaman Nabi Musa. Zaman Nabi Musa menika penduduk pinggir segara, hadiratul bahri, penduduk pinggir segara niku angsal perintah saking Allah lewat Nabi Musa. Rupane perintah awakmu iku aja apa jenenge iku jala utawa golek ewak ing dalem napa dinten Sabtu. Sangka perintah Allah lewat Nabi Musa niki ada berbagai golongan sing mek nderek. Dadi ana salah satu firqatin. Jadi umate sing nang pinggir segara niku dadi telung pepandan. Sing siji piyambake tetep golek iwak dina Setu tapi dijupuk dina Minggu. Ya iki jenenge rada napa? Rada ngakak. Jadi masang jaringe dina Setu, njupuk iwak dina Minggu. Pinter iku ya. Siji. Itu sing sak golongan. Ana neh sing sak golongan piyambake niku ngelarang karo kancane. Kowe mbok yo aja golek iwak. Kembok yo aja mbantah perintahe pangeran. Tapi piyambake bar ngomong ngono ku yo pancet isih nang ngene kono, gak metu saka desa. Lah wong sing ngandakno kaya ngono iku dikeseneni kancane. Lah iya kuwi wis seroh ana wong wis jelas-jelas uripe dadi garangan, jelas-jelas dene bantah perintahe pangeran, lah opo kok kesel-kesel mau kandhani supaya jadi apik. Jadi krana dene ngandhani ngono ku karo kancane diseneni. Ora usah mau kandhani wong dene wis kadung bantah perintahe pangeran. Dene mbah apa jenenge mau kandhani ora mau kandhani lah iku tetep diadab karo Gusti Allah. Piyambake alasane ngene, makdiratan. Piyambake alasane lho ya tetep kudu dikandhani mergo nek awak dhewe ora gelem ngandhani, awak dhewe ketratrapan apa dosa. Tetep dikandhani senajan sing dikandhani iku ora gelem. Iku minangka nyelametno awake dhewe. Ora kok nyelametno wong liya. Jadi kaya ngono, ya kaya ngono ku kelakuane sapa ku? Dian niku ya. Sing penting ngumumno ya, sing penting ngumum teko lak nggo sira ngono ya. Sing penting melu ngumum supaya kewajiban-kewajibane awak dhewe iso gugur. Tetep dikandani, ya biarlah tetep dikandani. Iku sing kelompok kedua. Dene bar ngandani tapi tetep isih manggon nang omahku. Sing nomor 3 piyambake ngandani, barang bar ngandani, piyambake terus metu saka desa kono, metu. Ora gelem.
Kendene bareng ngandani terus metu sangka desa. Lah sangka kedadian iki akhirnya Gusti Allah nurono adab rupa apa? Famasaqahumullah qiradatan wala'anahum kama fil ayah au nal'anuhum kama la'anna ashabas sabti. Akhirnya krana wong iki makhluk kabeh iki do mbantah karo Gusti Allah, akhirnya karo Gusti Allah diturunno azab rupa apa? Wong-wong sing bantah pangeran, sing bantah nabine didadekno raine rai kedhek kirodatan khosir diadab. Lah iku nuduhno apa? Nuduhno bahwasanya piye-piyelah nalika Gusti Allah niku nurunno adab kok awak dhewe ora gelem melu cawe-cawe apa ngandani utawa ngandakno iki sing halal iki sing haram karo wong sing ngandani kono nalika kono adabe Gusti Allah wong mau ya entuk apa jenenge pulute ora milu mangan nongkone neng kenek pulute. Lah saiki pertanyaan iki tahun 2027 iki waya-wayahe pilih wayahe pilihane to lah pilihan lurah yo. Kowe apa melu mulu nyebarno ngene ta ora? Kira-kira iki. Wis melu aku 50.000. Mulu-mulu ta ora? Jare saya putin mau ngono. Pokoke zaman saiki kok ora melu-melu, montok coblosane tok ning ora entuk duwi. Ya saya ujen yo. Jadi ke sak zaman saya gak melu-melu, mung melu coblosane tok ning ora entuk duwi. Ora entuk duwi. Karena sampean. Jadi intine Gusti Allah iku nalika wis kadung ngamuk, ora trimo sing elek tok sing bakal diamuk, sing apik ya dielek, apa diamuk, sing apik ya diamuk. Mergo nang dhuwure kene dipun critakno Nabi Yusuf niku umate dipateni 40.000 dipateni, suwida apa 40.000 wong elek dipateni, 20.000 wong elek ya wong apik ya dipateni kabeh dipateni. Sing elek dipateni, sing apik dipateni. Nabi ne takok, kok ngoten pripun Gusti? Ya mergo sing ngrasa apik lan sing apik ora gelem ngrasa muring-muring nalika perkara sing tak larang iku dilakoni. Bakal kena pulute senajan awakmu ora nglakoni. Mangkane padha-padha entuk den ya, padha-padha kenake ndang entuk lak wis ya. Ya, ora nampa dhuwit ya rugi, nampa dhuwit ya ngono lak wis. Zaman saya gak melu-melu kacau jen ya, karek imanem dhewe-dhewe ya. Iku pentingnya wong amar ma'ruf nahi munkar. Iki tak ceritane ke awal meneh supaya sampean eling. Allah Subhanahu wa taala niku damel apa jenenge maringi rezeki nang gone menungso. Sing paling utama iku adalah napa iman. Nomor loro sakwise iman iku kesehatan. Nomor loro sakwise iman apa kesehatan. Jadi ora kok dhuwit, ora kok pekerjaan mboten. Sing pertama nomor 2 setelah iman apa kesehatan. Dene abang-abang, dene jabatan iku sak ngisore kesehatan. Lah saniki Allah Subhanahu wa taala ngendika, pokoke donya iki cung, donya iki kaya asu. Ya ta ora? Donya iki kaya bathang. Ora ana wong sing mara nang ngene bathang kejaba asu. Iku wis paham ya? Wis do nggih. Ora ana sing mara bathang kejaba asu. Lah supaya kesehatane dhewe ora dadi bathang. Supaya jabatane dhewe ora dadi bathang. Supaya kesehatane dhewe ora dadi bathang. Mula rizki-rizki sak ngisore iman
iku kanggo nulungi iman. Supaya bondo iki ora dadi bathang. Sampeyan duwe dhuwit, contone piye nulungi iman? Sampeyan duwe dhuwit nggo tuku montor. Montor diiseni bensin, bensin dienggo ngaji. Lah ngene iki bensin sak duwike sak montore iki klebu rezekine Allah sing utama. Mergo apa? Dikantili karo iman. Ya, dikantili karo iman. Supaya dhuwitmu iki dadi rezeki sing utama kabeh. Jadi gawane Allah ana iman, ana kesehatan, ana dhuwit, ana jabatan macam-macam. Dhuwit jabatan iki supaya dadi perkara sing luwih utama, telu-telune kudu mok nggo nglakoni mbantu gedhekno iman supaya ora dadi napa bathang. Lah ana sing ngendika kullu syai'in halikun illa wajhah. Kabeh perkara iku bakal rusak kejaba Allah Subhanahu wa taala. Lah wong ngendikane para kiai, wong kok manut karo Allah, maknane nglakoni apa sing diperintahna karo Gusti Allah. Biasane iku perkara sing dilakoni iku dadine barokah. Sampeyan duwe jabatan kami tuwa umpamane bengkoke dinggo didol, duwike dinggo nekakno pengajian. Ana ngono wonge. Tenan ta ora? Ya kaya ngono berarti iki jenenge jabatane sing kanggo ngrumat iman. Lah ngendikane para kiai, kok ana wong sing kaya ngono iku. Kesehatane kanggo ngrumat iman, bondone kanggo ngrumat iman, jabatane kanggo ngrumat iman. Wong mau mesti uripe barokah. Wong mau mesti uripe barokah, duwike barokah, jabatane barokah, terus apa kesehatane ya barokah. Bukti nek sehat iku barokah. Bukti sehate barokah. Jenenge barokah iku piye cara maknane umum? Barokah iku maknane istiqomah nuruti perintah Gusti Allah. Iku istiqomah. Iku jenenge apa ora dantek. Terus pokoknya istiqomah apa nuruti perintah Gusti Allah. Iku nek wong barokah. Ana maneh barokah niku ora sing kandha. Barokah iku ziyadatul khair, tambah. Paham nggih? Tambah. Sing mestine biasane, iki biasane. Wong lagek mergawe sedina wis awake tugel kabeh rasane. Ngopo? Ora patek sehat. Ning krana kesehatane iki kanggo nulungi iman, ku delalah mergawe sedina full ngusungi gabah lho bengi yo delalah isih kuat kanggo nah ngene iki jenenge iku jenenge ziyadatul khair, tambah. Paham nggih? Lah nek sehate ora barokah, senajan wis jamu pirang-pirang dina wis pijet angger bengi, delalah nek kanggo keapian iku yo aras-aras ono alasane. Iku nek ora senajan alasane iki dibenerno karo agama. Pun, saniki alasan. Menungso ku nek gawe alasan, sing alasan mau supaya dibenerno agama iku gampang. Menungso nek gawe alasan supaya alasane iki dibenerno agama, tur menungso ya bener iku gampang. Contohnya tak gampang terus itu. Wong iku nek duwe wedhus 40 ing dalem wektu setahun, wajib zakat agak? Ya, wajib. Pokoknya syariate ngono. Jadi kapan wong duwe wedhus, cara kajirane duwe sapi 30 iji ya.
selama 1 tahun iku gajine wajib zakat sapi. Lah setahun kurang sedina wedhuse dibeleh kanggo mayoran. Oleh ta gak oleh? Oleh ta gak oleh? Oleh. Omlah mau undang aku lah jos malah oleh lho ya. Jadi setahun kurang sedina wedhus iki dibeleh. Supaya apa? Supaya ora usah umpamane. Iki alasan sing dibenerno karo agama. Bener. Kowe nek gak alasan kanggo awakmu dhewe supaya ora ngaji, gampang. Supaya dibenerno ya gampang. Bojoku lagi lara nang omah, mijeti wong tuwa, man gampang. Awakku lagi bek. Ya, paham ta? Ya. Wong nek gawe alasan supaya benerno awak dhewe iku gampang. Wong wedhus wae iso diakali, apa meneh awake dhewe paling gampang. Ya, iku alasan. Lah kaya ngono kuwi ngurangi barokah sangka Gusti Allah. Mangane wong ku pentinge amar ma'ruf nahi. Senajan dekne ora tau teko ngaji, paling ora ngumumno ngaji. Lho, ngono lho maksude, ya Pip. Malah blas atau ngumumno ya ora tau teko piye ngono wis ra gathok gedene. Ya, supaya dene ora ketratapan dosa. Mergo nek wong wis kadung dosa, sing apik ya kena celaka, sing elek ya kena kabeh. Kaya tsunami Aceh ya kiyaine ya mati, garangane ya wis ngono iku. Kenapa? Mergo wong iku ora gelem amar ma'ruf nahi munkar. Sayyidina Umar niku nate jadi pemimpin. Setiap dalu niku piyambake kadang mlaku-mlaku. Krana piyambake niku dadi pemimpin terus supaya rakyate dadi wong sing apik, iku akhirnya piyambake angger bengi niku mlaku. Ngecek rakyatku ki ana sing piye. Delalah siji mangsa Sayyidina Umar niku nglewati omah sing ana swara wong lanang iku mutah-mutah. Ana suarane wong lanang mutah-mutah. Karena piyambake niku kepengin roh ya, karena kepengin roh iku sampai napa niki manjat tembok. Nginceng wong sing nang jero omah. Jebule seneng jero omah iku ana wong lanang, pinggire wong wedok, terus cekelane napa? Botol. Ya wae lah ya cekelane botol. Barang ngono konangan. Piyambake kondo. Apa kira-kira awakmu nglakoni maksiat iku pangeran turu ta piye? Ngono. Sayyidina Umar ngono. Apa kira-kira awakmu nglakoni maksiat iku pangeran turu ta piye sajane? Kaya jadi rakyat kok wani mentang-mentang apa ngombe. Tekno ngarepku pisan. Lah sing mabuk niki pinter, sing mabuk iki pancen wong pinter ya. Mbah, kula niku leres salah. Kula niku salah mergo kula niku ngombe. Ning kula niku salah mung sepisan. Nek sampean salah telu. Ngono. Aku salah pisito, Mbah. Jenengan salah telu. Jadi apa lho kok iso? Siji, sampean salah mlebu omah tanpa sido. Yo. Iku kleru wis. Nomor loro sampean goleki kesalahane wong li. Oh loro Mbah kandian kaya. Yo. Jadi sampean goleki kesalahane wong liya iku ya kancamu iku oleh salah, kancamu oleh nglakoni dosa, ning awak dhewe ora usah ngepo takok-takok ngalor. Ndak bener nek kaya ndekne nggandeng wong ngene, ora usah ngono. Lah ngono ku jenenge niti-niti. Niti-niti kesalahane wong. Awak dhewe ape amar ma'ruf,
tapi malah nglakoni dosa. Kalau ya, jadi Sayyidina Umar kesalahan telu. Akhirnya Sayyidina Umar kondo, ya wis, aku ngaku salah wis, ngomong apik ya. Wong apik iku salah sijine kapan dikandani salah mesti nampa, ora malah mentang-mentang. Ya wis ngene ae. Aku salah telu, oke, kowe salah pisan. Awakmu duwe kesalahan, ya mesti kudu dihukum mergo iki negara. Piye umpamane kowe salah ora tak hukum? Kira-kira awakmu piye? Akhirnya wong iki mau kondo, nggih nek panci kula mboten dihukum Gusti, mulai dalu niki kula tolak ombenan, tolak bain. Tolak bain ku apa? Tolak telu. Saat ini uga saya tidak akan pernah minum sampai kula mati. Niku termasuk amar ma'ruf nahi mungkar sinten Sayyidina Umar. Awak dhewe ku duwe kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar, tapi orang duwe kewajiban utek-utek niti-niti kesalahane wong liya. Iki kadang-kadang sing kleru. Quran perintah amar ma'ruf nahi mungkar. Apaan wong salah digoleki salah. Pak wong ora teko kene opo le. Ngono ku ora usah ngono, ora teko ya wis disawang ngono ae lho, ya. Pak wong ora teko kene opo, mbah ora ngono ae. Ngono mok niti-niti justru malah awak dhewe malah keliru. Nggih, niku intine wong kedah duwe amar ma'ruf nahi mungkar. Sing nomor loro, senajan piye wae keadaane sampean niku tetep duwe kewajiban. Tek sampean niku model kiai, tek model santri, tek model apa wae tetep duwe kewajiban. Nek iku elek kandhakno elek. Nek ora wani kondo minimal aja melu-melu, tapi yo mau risikone ora entuk bagi. Karek sampean pengen entuk bagian apa diridoni biasanya nek wong ku biasanya milih ndi pangeran apa jajan, alah milih yo milih ndi abang-abang karo salat, alah milih apa abang wis ragina yo. Lah niki nek dilakoni terus awak dhewe bakal ngulinana maksudnya piye? Kaya perkara sing wis ana, sing wis mlaku iku ben. Wong adate ngono kok, Mbah. Wong adat kleru kok mak terus. Ya. Lah ngono le. Kawitane tabu, jajal zaman biyen. Zaman biyen niku rumah saku saelingku pilihan sing tok dhuwit iki lurah tok ya. Lurah tok dil. DPR gak, presiden gak. Lho saiki kok kabeh nggawa ya, paham ya? Berarti rezeki sing paling utama iku mestine iman, nomor loro kesehatan, nomor telu lagi abang-abang. Supaya abang-abang lan kesehatan iki dadi rezekine Allah sing utama, maka selain iman, rezekine Gusti Allah kanggo nulung karo Gusti Allah supaya rezeki liyane utama kaya iman. Saman sehat kanggo ngaji, saman pinter kanggo ngaji, saman di dhuwit kanggo ngaji, intine kanggo keapian. Lah supaya dhuwit-dhuwit sing dianggep remeh batang iki dadi apa jenenge perkara sing utama. Al-Fatihah.